Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 9 sing tak tresnani, muga Gusti tansah memayungi marang awake dhewe kabeh. Muga tansah pinaringan kabagwarasan, katentreman, kabagyan, tansah ndedonga. Muga Gusti ngadohna saka bebaya luwih-luwih ing masa pandemi iki. Mula bocah tetap semangat, timen imune kuat, semangat lan manfaat. Ing patemon iki bocah-bocah ayo ngrembug bab drama modern. Sabanjure ngrembug bab unsur intrinsik drama modern. Tujuan pasinaon yaiku bocah-bocah kudu ngerteni unsur-unsur intrinsik kang ana sajroning teks. Pokoke to, unsur-unsur intrinsik iku unsur-unsur kang mujudake perangan kang ndapuk utawa membentuk drama saka jroning crita. Di perangan bagian dari drama yang membentuk atau drama itu dari dalam cerita. Iku kapérang dadi 6, iji ana tema, ana paraga, ana pamaragan atau perwataan, terus ana alur, plot, ana setting atau latar, dan piwulang luhur atau amanah. Tema, apa sing dikarepne tema? Iku bisa diarani pokoke cerita. Underaning cerita yaiku lelandesan atau dasare cerita kang dibangun ana sajroning drama. Jadi tema iku dadi underaning cerita minangka banguning dalan. Dene paraga kuwi awongan wong kang maragake skenario ing sajroning drama modern. Paraga ana loro yaiku paraga utama, pelaku utama. Dadi paraga kang dadi pundhere crita ing sajroning drama. Lakon, rol iku paraga utama. Dene paraga tambahan yaiku paraga sing sifate mbiyantu. Paraga bayangan kang anggone bantu ora kanthi langsung ana gandeng cenenge karo konflik ing sajroning paraga. Dene pamaragan atau pengokohan iku nuduhake sifat watake saben paraga kang nangake teks drama. Ada dasar watake paraga bisa dipirang-pirang. Dulu paraga kang duwe sifat protagonis yaiku paraga kang diceritakake duweni watak sing apik, sing tertib. Loro paraga antagonis iku waliyane. Paraga kang diceritakake duweni watak ala Duryudana. Jelek. Ini paraga tritagonis, paraga kang diceritakake duweni watak penengah. Ora minangka paraga protagonis lan ora antagonis. Latar atau setting iku unsur intrinsik kang gegayutan karo papan panggonan, wektu lan swasana ing dimana jam berapa atau waktunya serta suasana seperti apa. Itu latar. Ini alur kang dibangun yaiku bisa digambarake dalane cerita, jalan ceritane. Ada urutanane wektu, alur kapérang dadi 3 yaiku alur maju. Ceritane saka kedadian kang wis kepungkur maju ing kedadian saiki. Alur mundur, alur kang urutan ceritane saka kedadian sing saiki
mundur ing kedadian kang dek kita nih saiki ning ngeritane iku jenenge mundur. Alur campuran ana crita sing saiki uga ana crita sing dhisik. Kok antarane alur maju dan alur atau plot. Ini amanat pepeling atau pesan moral atau pitutur luhur mau sebagai pesen kang ditujake pangerta marang pamaos utawa pamirsa pamiyarsa drama modern kang dipentasake. Amanat iki awujud ajaran moral utawa pendidikan. Piwulang iki bakal ngrebut bab carane nulis teks drama modern. Tujuan pasinanan diajak bocah-bocah bisa nulis teks drama modern. So nggawe teks drama. Ini carane nulis teknike iki kudu nemtokne temase. Apa gagasan sing arep tok critane. Yen wis milih atau nemtokne paraga lan tatahe pisan. Nggo paraga maneh sapa sing paraga pantune, kepiye watake paraga utama atau paraga tambahan. Ini sing ketelu nemtokake setting latar ning ndi nggo kedadian suasanane piye. Jam piro. Kok alure maju mundur apa campuran. Nulis matraton lan narasine. Gambaran telah bawa kang ditindakake dening paraga ada dasar tema kang ya ada dialog tapi juga ada narasinya mungkin prolog atau kuwi teknik nulise yen wis bisa golek teks drama yen bisa nulis teks drama saiki ya disemak bareng di drama modern sing bakal tak unggah ing piwulangan iki. Maan iki wis awujud drama. Teke engko gawe. Ye, wis iso nampa piwulangan bab drama modern. Ya mengkono piwulangan bab drama modern. Muga-muga bocah-bocah bisa njupuk sarine piwulangan ing patemon iki. Lan piguna kanggo panguripane para bocah-bocah ing kabudayan agung. Selali nadyan ana omah tetep sinau lan tansah njaga protokol kesehatan. Sregep wisuh, mencuci tangan lan jaga jarak, aja gerombolan lan uga tetep gunakake masker. Terus semene dhisik piwulangan bab drama modern kita pungkasi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.